nyemplung mbok kira kembange apa turi pote ditandur ning kebon agung ana ceret tiba nyemplung mbok kira kembange apa turi pote ditandur ning kebon agung ana ceret tiba nyemplung mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa mbok kira kembange apa turi pote ditandur ning kebon anggur ana ceret tiba nyemplung mbok ira kembange apa mbok ira kembange apa wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai wetan kali kulon kali wetan kali kulon kali tengah-tengah tanduran pari saiki ngaji sesuk yo ngaji ayo manut para kiai ayo manut para kiai ayo manut para kiai turi pote ditandur ning kebon anggur ana ceret tiba nyemplung mbok ira